Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Halo pemirsa, sugeng so, pinanggih malih kalian kulo Sheila Oktarina ing Pawartos Jawi, spesial Rioyo Dinten Waisa. Nah, kata informasi menarik sampun dipun rangkum lho, kagem ngancani wedal santai panjenengan antawisipun. tradisi unik pahargian Waisak wonten ing secacah negari. <silence> Festival Lampion Saben Warso, Wangsol Nghiasi Puncak Waisak wonten ing Candi Borobudur. <silence> Jelajah Budoyo, Kasaya, Kain para Biksu ingkang Kebak Makno Prasojo. <silence> Pamirsa Meniko, Pawartos Jawi. <silence> atos pahargian ingkang istimewa kagem para umat Buddha malah saben nagari kagungan tradisi ingkang benten. Lebet nyambut dinten Riyaya waisa Nah, wonten menika kita badhe ngrembek babagan ingkang saestu unik nggih. Mboten namung menika mawon, kita ugi badhe mirsani kemeriahan Nippon Festival lampion wonten Candi Borobudur ingkang rutin dipun wontenaken saben setahunipun. Kinten-kinten badhe kadhot menapa kemeriahanipun ing warsa wakdal menika nggih Pamirsa menika sedaya pawarta Siput. Pamirsa dinten Waisak dados momen ingkang saestu kagungan makna Tumprap umat Buddha wonten sedaya ning donya Pak Hargian boten namung dados refleksi amargi nilai-nilai luhur antawesipun katen terman tresno asih lan pencerahan spiritual <tik> Waisak piyambak mengeti tiga kedatusan wikatos lebet pagesangan sidarta gautama inggih menikam Wiyosan pencerahan, lan wafatipun. Ketiga pun kedadosan kasebat dipun yakini kedadosan eng dinten engkang sami eng wulan purnama waisa. Menarik ipun, pahargian waisa eng katah negari dipun hiasi kalian tradisi-tradisi unik yang kan kearifan lokal lan budaya saat ini. menika secacah yang antawesipun. Yang sepindah Thailand. Waisak dipun pahar kio, kalian ritual pindah patah utawi paringan dana daharan datang poro biksu. tawis menika wonten Sri Lanka, Pesak dipun Kanti, kanthi ngadegaken Torana, utawi gapura kanthi cahya kalian Trios creos Buddhis. Salah pun Jepang, Waisa dipun tepang kalian Wastanan Hanamatsuri, utawi Festival Sekar. Para putra ngagem busana tradisional sarta nyuceni patung bayi Buddha kalian toyo sekar manis minangka simbol pangormatan lan kemurnian. Lan engkang boten kawan menarik Myanmar. Umat Buddha wonten negari menika Mengerti waisa kalian murup akan ewonan lilin, wonten sawentawis pagoda suci, kado swedagon, engkang dipon dadosaken simbol bilih pencerahan sejatos, rawo saking lebet diri piyambak. piyamba. Nah, sanatian wonten maneka warni tradisi lan wujud pahargian, Tengkuyung Waisak tetap mawon setunggal. Inggih meniko kagem nyebaraken tresno aseh lan katentreman. Pemirsa, Festival Waisak Wangsul dipun pengeti wonten Candi Borobudur kalian kebak hikmat lan antusiasme. Kados warsa sak rangkaianing pun, rangkaian yang di dipun wiwiti kalian prosesi melampah para biksu, saking candi mendut tumuju Borobudur. Lebeteng prosesi meniko, para biksu ngasto sekar, dupo, lantoyo suci. Tawen tawes meniko, Para umat Buddha sedaya nderekaken para biksu menika saking wing wingkingipun. Ka tenan dados hening ndamel momen reflektif saderengipun mlebet ing puncak adicara. Dipun dateng kompleks candi, umat nglajengaken kalian meditasi sesarengan, kalian merupakan laku dharma. Engkang dipun anggep minangka cahya kawicaksanan lebet wucalan Buddha. Punika inggih cara dipun kalian neculaken ewonan lampion dhateng langit Dalu. Lampion-lampion menikot Dato simbol dongo lantang ajeng-ajeng Engkang dipon lukar sareng cahaya Menarik ipun lampion kedamel saking upo rampe Engkang ramah lingkungan Milo boten nilarakan sampah Lam tetap menjaga kelestantunan salam candi Borobudur. koniksaes tungguh pamirsa kapirsanipun sedaya tradisi ingkang dipun dereki dening umat budha wedal dinten raya waisak saestu sa ngremenaken menapa malih menawi dipun tindakaken sesarengan kalian tiang-tiang pinaseh -tiang mesti saya istimewa lantum punipun perayaan waisak wonten Indonesia ugi boten kawan seru lho Pirsan, Festival Lampion Kolowau cocok sangat gih menawi dados bahan konten kagem diupload dateng kosmet. Cobi tindak meriki, dipun absen rumien, sinten ingkang sampun nanti mirsani langsung hayo. Nah pemirsa kita tilarakan informasi kolowau, salah pun kita badai jengkar dateng informasi menarik sanesipun. Nah Panjenengan mangertos boten nggih menawi kasunya tanipun ageman para biksu lan biksuni ingkang limrah kita pirsani menika kagungan kathah artos lho. Penasaran nggih? Nah, pamirsa, kita lanjut ke mawon informasi ini pun Pamirsa, kasaya minangka kain prasaja engkang dipunagem kalian poro biksu lebet eng tradisi Buddha. Werni engkang khas, kados oranye utawi coklat lemah, melambangkan ketenangan lan ngecelakan diri saking pepinginan dunia. menika limrahipun dipun damel saking potongan-potongan kain bekas ingkang dipun jahit dados setunggal. Proses jahitipun dipun tindakaken piyambak dening para biksu minangka perangan saking gladen disiplin lan kesadaran. Sanes penanda status nanging malah ngicalaken sedaya prabedan. Sedaya biksu ngagem wujud lan werni ingkang serupi, nggambaraken prinsip kaimbangan lan pagesangan sesarengan lebet ing harmoni. Wujud pun ugi nderek pola tertentu. Engkang sampun dipuntilaraken saat tangguni pun maabat abad. -abad. Sabun jahitan gambarakan keteraturan lan kesagahan lebet minda akan pagesangan spiritual. menika meniko, oro biksu ngengetaken bilih prasojo tetap setunggaling komitmen. kagum fokus kalian bab engkang saestu wigatos. Kados ketenangan batin, lan welas ase tumraping sesami. pemirsa so, kasunyatan yang sak pun para sojoka saya kesimpen kacah makna simbolis ingkang saya itu lebet nge. Malah kasunyatanipun proses jahit inggih hingga sami dipun tidak akan piambak dening para biksu. Pemirsa so, sampun pun wawarta jawi badai wang sulmalehkan informasi menarik sana sipun. Wangsul malih ing pawartos jawi kalian kulo Sheila Oktarina. Pamirsa lepen jelajah budaya wak meniko, kita badi nelusuri salah satu vihara ingkang kagungan arsitektur ikonik wonten Cirebon. Wow, gedhongipun pun saya estu atas katus Nah, salah pun kita badi jengkar ngerembak daharan khas Waisa, ingkang dipun anggap dados pralambang kaimbangan inggih menika bubur abrit lan bubur petak. Pemirsa lajeng kewawar kita pirsani pun menika. Pemirsa, kasunyatanipun Salah satu galing vihara engkang paling dangu wonten Indonesia, engkang asma vihara Dewi Welas Asih, munung ing Cirebon Jawi Gillet. Nanging tasih dereng mangertosi kanthi cedha benjang menapa vihara Dewi Welas asih menika bangun. Nanging wonten papan alit ingkang kagungan pepatah utawi Paribasan minangka pangurmatan dhatengng para dewa ingkang kapacak setunggal ewu600 seket wo masehi ing sisih kiwo. Amargi di dipun kinten-kinten menawi vihara meniko, sampun sakit ngadeg eng warso setunggal lewu, nematu seket wolu masehi. Vihara Dewi Welas Asih ugi dipun dadesaken salah setunggaling tujuan wisata budaya, lan sejarah wonten ing kita Cirebon, ingkang kagungan kata peminat. Nah, bisa kita lihat di sini arsiteknya itu luar biasa sekali ya, seperti di Vihara juga. Yang lainnya memang uh, mungkin di sini ada perbedaan seperti banyak sekali ukiran-ukiran yang peninggalan Belanda. Kemudian juga sangat meriah sekali. Uh, Melta belum tahu di sini apakah ada perayaan seperti itu atau enggak uh, atau enggak ada, tapi di sini bisa kita lihat juga ada banyak bingkisan yang mungkin uh, untuk keluarga-keluarga yang berdatangan ke sini seperti itu dan kita lihat sejarahnya vihara ini. Engkang wonten eng vihara Dewi Welas AC, ugi wonten kata barang cagar budaya, engkang sampun yoswo atusan tahun. Meniko mesti kedah dipun jagi. Amar kibab mekaten, Vihara Dewi Welas Aseh sampun dipun tetep akan dados barang cagar budaya kanti serat keputusan wali kita Cirebon. Kados engkang sampun kita mengertosi keragaman latar belakang budaya lan sejarah menikot dados pondasi kiat kagem ngatekipun negari menikot. Pramilonggih toleransi menikot dados setunggaling bab engkang kedah kita jagi kanti telaten. Pamirsa, lebet wucalan Buddha umat dipun anjurake kagem boten dahar masakan engkang asalipun saking makhluk gesang meniko amargi sadangu pahargian waisak, daharan kados daging ulam lantigan limrahipun dipun singkiri Nengkang gantosipun, daharan ingkang dipun suguhaken menika adhedhasar sayuran lan prasaja. Kerejawi amargi alasan etika, daharan kados menika ugi mbiyantu jaga salira lan panginten supados tansah resik sadangunipun laku roh. setunggal ing khas ingkang tansah wonten ing wekdal pahargian Waisa inggih menika bubur abrit lan bubur peta Dinis kali bubur menika tampon dados perangan saking tradisi ingkang dipun jagi kalian umat Buddha pelikini pun wonten Indonesia Bubur petak dipun masak boten ngangge bumbu utawi pewarna gambaraken kasucian langka tenangan Ewat dene bubur abrit ingkang werni abrit saking beras abrit utawi gendes aren asring dipun artosaken minangka lambang kegiatan lan kewantunan Alehi pun meniko dipun suguhaken kanti sesandingan ngelambangaken kaimbangan antawis unsur latu lantoyo sarto antawis saliro kalian roh